ngomong doh-dohno. Manuk apa jalak ning omah iku? Iya no, lho masa manuk apa? Ini ya manuk jaluk sitok-tok iku. Jalak profesor. Jalak profesor wis rambut dingoni. Lah trebotak. Ya aku. Kecap terus kowe. Aku ndek bojo ngene iki ya piye mbiyen no, Mas? Apa? Buak. Ambak-ambak ngene Mas Amrano balaku cah kene. Pendarat kondang mau. Sapa, Mas? Gendut. Gendut sing ndi? Wong gede dhuwur pendarat mau. Balaku mancing. Bolo mancing. Heeh. Lho sampean yo mancing barang. Lho hobi. La tak omongi yo Mas. Apa? Apik-apikan aten sampean yo wis lereno mancing. Ora apa-apa Mas, aku wedi kuwi nek sampean nyemplung kok digerok Lampung. Ngambil melek ku apa? Wong kok ora rumangsa awak wis kaya ban dedos. Iki kok tenanan? Aku wis mbah piye ndek kae lho Mas, kok iso entuk sampean niku jan sing tak senengi lho opone ngono. Kowe iku mbiyen tok aku iku pas mendem. Lah kok ora sadar-sadar ya Mas? Wah, anggere ape sadar tak ombeni neh kowe kok. Mulane ora tau sadar. Raya aku. Lah kowe nek sadar malah medeni wong. Lah kok medeni wong? Ana ganjur ya mok sasak. Terus Ana Pak Tiko ya mok sasak. anggepe aku bis patas tapi kok apa-apa tak sasak kabeh lho Mas. Aja nesu. Lah kok ora nesu piye? Ngono kok nesu. Wong lanang gaweane ya mau lunggah. Kene Ya niku yo mikirna wong wedok piye carane. Lapo? Golek gawean. Mok kenapa? Lah kowe lungguh dak kenek. Wong lungguh nek mok amuk. Mas, Lapo? jenenge wong lanang ya tanggung jawab to Mas, ya aja mok linggah-linggur tok. Lah terus? Ya ngapa? Ngedos-ngedos ta ngopo ngono? Kowe kok ora mikir? Lah kok mikir ngapa? Wong semene gedene mok kon ngedos nek kepetel piye jabute? Lah winginane sing budi-budi ning sawah kae. Kombi nyo. Kombi tak kira. Tak kira niku bature sampean. Cah mambu gendeng yo ngene iku. Lungguh. Aku makan lungguh. Angkat dhewe kan. Mas. Awakku mau cilik lho Mas ngangkat iku abot. Nyu mbok ditulungi aku Ora butuh. Ora butuh tenan. Angkon Pak Tiko kenek. Lah sing bojoku sapa? Lah mbuh. Mak jupukno apa? Piye? Dek nantang. Jupukno apa ora? Dek nantang. Mak jupukno apa ora Mas? Lah kene amel apa? Minggat aku. Ndang minggat ta? Eh, Aja ya. Ngene kok nesunan. lanang. Perkara njipuk korsi kok ngejak bantah. Sing alus ra iso. Sing alus. Tak jipukna nek mak. Sing alus. Dadi wong lanang iki ya sing alus. Sing halus. Sing alus. Wis halus iku. Lunggono to, Mas. Arek ndoprak yo ngongkon ndoprana. Aku iku pegel lho, Mas, yo mbok dilunggono. Ora kudu ah. Mas. Bokong-bokong kenapa? Lunggono. Bokong-bokong dhewe nek mak. Mas. Kenapa? Lunggono ta, Mas. Ora kudu. Ora kudu tenan. Ora. Minggat. Aja, Dik. Kayak uyah jeh gurih kok, Dik. Adek lunggono. Iya. Lungguh ta lungguh. Aja ngono ae lek to. Rasane dilunggono kaya apa ngono, Mas. Aduh. Ohe. Engko nek ning omah dak Lara no Mas, yo sing ngalus nek nglungguhno wong wadon ki yo sing ngalus to Mas, yo bojo udah gede gini. tanggung ndak elek. Tanggung ndak elek. Lungguh sing halus. Pak Tika. Ngadeg Bojo ngene enake diapakne ya, Pak. rica-rica. Cara mbung suda isih butuh korban apa ora, Pak? Pemuk kakakno mbung suda. Wong lanang kok ora tata. Wis dadi, Jong. Iya, apik ngono kok. Metu kaya wong ilang.
Mulane mergawe wayahe mergawe kok batang. Sapa iku? Cung. Ana apa? Bangetan ra gugae. Guyu kowe iku. Guyu, HP mok cas ta ora? Ces. Lah ya tak bel ora mok kon krungu ku piye HP jarake 2 meter karo wonge. Ya kebangetan kok. Apa? Lah wong kancane ning kono dhewean ra ono sing gugah iku. Lah bareng teko-teko bariki. Biar dadan raya urung kok. Dagel loro kok ya ora tata kabeh. Bojo nem iki lho. Lah ngapa bojoku? Sapa bojone? Sing ngomong bojoku sapa? Lah iki. Ning dhuwur plat kuning. Heeh. Ning dhuwur plat kuning, Mas. Ning dhuwur panggung ngono. Heeh. Plat kuning. Plat kuning, Mas. Bojoku kaya apa Mas? Kaya apa? Angkutan. Ya maksudnya iku nek ning dhuwur panggung ki milik umum, Mas. Iki bojomu Isih berarti ya. perawan. Ya aja umum ya aja umum, Adik. Lah terus? Lah engko nek terus Pak Tiko ngrobot ra kacau. Lah. Lah nek disawang kok kene Pak Tiko udah manis lho, Mas. Manis ah keceblokan gula sak trekek ra. Kowe iku barang dengah kok doyan. Loh. Nek aku sing enom karo sing tuwane ya tak pilih sing tuwono. Lah gene. Loh. Kowe kok ngarani sembarang dengah doyan iki kok. Lah jute Pak Tiko wis disasak iku. Lah Sapa piye? neh cung sing ame disasak? Ganjur Pak Tiko. Sesuk Mbah Midi. Lho ki kok gek ontren-ontren apik. Lah kok ora apik piye? Mbak Midi kok pokok nyasak iku. Sing tuwa neh ora ono. Sing tuwa meneh. Ana. Sapa? Budit iku. Iku ya tuwa Mbah Midi, tuwa neh ya ana kok. Sapa, Bu? Sukiman nih. Mbah Sukiman. Iku aja ngono. Lha apa? Mbah Sukiman karo Mbah Midi wilayah kene. Wis perah percaya. Lah iya. Percaya aku nek wong loro Iku iku. nek mulai dicegat iku Segat lah apa? tak kandhani. Ana apa? Aja serik, Ndak murung rata, Cuk. gampang. Mau kandhani bab apa? Aja serik. Lah apa? Bojomu ndek iki lho. Nakal. Ah, kok ana wong ndek iki takon mara pasar kok. Kok ora nakal piye? Lah apa? Wong iki karo Parman ning kamar. Ning kamar Iya, karo Parman. aku roh dhewe tenan niku lho. Kiting pet. Lho, kiting pet tenan roh dhewe aku. Ndek iki tak tinggal lho Mas aku. Lah iya mulai aku rono. Ndek ning kamar. Ning karo Parman. Wedokan kurang ajar. Amuk. Wong lanang mau kon lunga. Lonco nek ning kamar karo Parman. Wong ndi? Tenan. Ora dhewe. Tenan roh dhewe iku lho. Pareman sapa to, Mas? Kandhani. Apa? Bojomu ya lek. Lah bojoku ngapa? Winginane ra mung kon blonjo ning pasar. Iya ning pasar. Wonge iku karo tas semi. Karo tasemi. Iya. Tasemi tenan Iya, iku, Mas. tenan niku lho. Aja goro lho, Mas. Aku ra bodoni kok. Lho bojoku iku Wong wonge wedok. setia lho, Mas. Setiapane, setiane ning omah. Ning jaba lho. Tenan apa ora? Tenan niku lho. Wong lanang laknat. Laknat iku bahaya bocah iki. Wis sing- ngono, Mas. wis sing Kelakuane kurang ning ajar. jaba. Lho aku kurang ajar ngopo? Oh, kelakuane sampean ngono. Nek takon ning pasar, takon blonjo tibake ngono. Amuk lah, Ngono apa? Wong lanang ra toto. Maksudnya lah apa? Kowe ning kamar nek karo Parman. Lah aku karo wong ndi? pareman. Tasemi wong ndi? Kok tasmi lah? Lho sampean ning pasar wingi jarene goncekno tasemi. Pak Tiko, ning omah tukaran ndak ngene, Pak. Piye? Oh, si asik. Lho sampean goncekno tasemi wong ndi, Mas? Ngono ceritane takone pasar terus goncekan karo tasemi. Masuk tembiye, Mas? Kowe sing ngomong sapa? Damar. Tunggale. Lah, Ning tunggale kamar apa? karo Parman. Parman wong ndi? Tak genjotane karo aku ganteng ndi? Doco sing mbur. Parman. Amuk lah. Lho sing karo Parman sapa lho, Mas? Aku kandhani damar kok lho. Lho aku ning omah ya dodolan biasa. Ah, ning kamar karo Parman. Yo, Mar. Iya, karo Sapa sing Parman ngomong? bojonem. Damar. Aku. Duh, bojomu mamuk bojonem. Sing ngomong sapa? Damar. Lho sampean karo tasemi? Sing ngomong tok sapa? Damar sing ngomong. Rene cedek. Kowe nyok. Aku. Aku diapaan karo Tanggung jawab. Lho, nek karo tas ngene kok.
Lho kok goncekno tasmi ning pasar omongam. Sithik kok mare padu. Kene ning pasar blonjo. Lonjo. Sangonem tas. Ning guri takne tak kei tas. Iya. Ayo. Lah terus belanjaan mie. Ana lombok, bawang, berambak, mie. Iya tas mie, Bur. Berarti aku goncekno Tas mie. maksudnya tas mie, tas di sini. Mie. Mambu edan iku apa? Mambu edan iki lho, ke didono bojone ning karo Parman lho. Ayo, Parman wong. Pareman iku wong ndi? Lho, kene sing gawe-gawe kok. Lah nek ingin ning kamar iku kok. Lah aku ning kareman yo iku. Nganggo apa putih-putih iku? Parem. Lah iya. Pareman. Parman. Parem. Tegese kuwi pareman. Yo niku ngomong sing jelas. Tak edoni lho mare wong tukaran ae. Seneng nek. Aku tak rungono ning karo guri mbake kok. iku padu. Aku tak rungono ning guri kok, Mbas. Ana manuk. Ora ana buntute, ora ana ulune. Lho ning omahku dek ngon-ngon jalak profesor. Apa iku? Jalak ra ono wulune. Manuk jalak, Cung. Budek iku apa? Kok budek iku? Manuk jalak gak ana wulune bagian ndas, buntute karek loro. Buntute ning ndi? Buntute ning ndi? Buntute kok iso mulai marai padu. Ngene Aja karo ngono, ngeleng-ngeleng. Sone. Piye? Kowe wayahe gawe yo gawe. Mangga turu wae ngene ku mbok dikeki alarm. Ya padha ae sampean dadi mase kudune yo ngelingno. Aku wis dandan disiki ndekne melek kaget. Lho, kowe kok wis dandan rai? Aku dandanku ning aduh iki mang gak awar dhek ya. Aduh wonge. Aku tinggal dhewean ning kono kok. Ora, iki mana pamundutan, Mas? Apa? Pamundutane omah gubuk. Omah gubuk Omah meneh. gubuk neh. Dene taman mau yo omah gubuk. Ya ajek wonge sing jaluke ku apa topinan putih? Pak sinten? Pak Lanang. Suwe Mas, Pak Lanang. Iya, ngono kok nesunan. Pak Lanang ana pamundutane omah gubuk. Omah gubuk. Diaturi. Aku ning isor kanyepen. Ning kene kanyepen neh. Nyepen terus enek kowe. Pripun? Napa, Bu? Podang kuning. Saking Bu sinten, Mas? Saking Bu sinten? Bu tukang Isin. adang. Isin Bur. Ya pasukan Podang adang. kuning. Ya ora ketangkep ya diaturi. Bapak senteng ajeng omah gubuk injih. Gubuk ora ketang secuwil mau ya wis secuwil ana omah gubuk. Ayo Mas Damar. Turu mlungker katisen. Ya mok ae. So Ceritane
gubuk sampun katuran. Kenapa mundutan saka mak-mak adang? Injih. Pambutuhan Yo. Podang kuning Podang monggo. kuning. Krishna Audio Eko Channel Gantur Channel Esuk awaning omah wis ora krasahan luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi ora bakal Jangan tak rintik saka kadoan ora Kelo kae tak sewun kok aja ngece Podang kuning agawe pikirku kome Seret ireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen nglakon nyane Ayo Mas sampun ngaturan podang kuning. Ya, Mas Daman. Buke sing kada damel uga Pak sapa Mas? Sudima. Pak Legiman. Pak Man. Nggih. Diaturi apa kono? Ditakoni. Nggih nuwun sewu buke. Dalam Liwong. Ndak gendut mang piye ta? Kembaran. Gendut. Pasukan mancing. Liwong Mas Mentos. Pasukan mancing pamundutane Liwong. Alah yo ngene iku lho karo ngenteni wak ngliwang ngene turu nganggo. Hey, DJ Nistas, Abandoned. Karo ngenteni bendarane. Ayo nak, mana nak mlebu ana. Oh ya yo, oh ya yo. Jablas no Mas. Ayo. Dadi liwong atiku. Liwong atiku. Nalikane sepisan ketemu. Sepisan ketemu. Wong ayu dadi laku. Kudu ati rinten siang dalu. Ayo Kinur baji waraga. Waraga. Uga rasa tumetes sing kalbu. Tumetes sing kalbu. Lir ngoyahi segara. Datan bisa ngluluke atimu. Suwe nggonku ngenteni liwunge atiku antuk jampi dadya ati sawiji nadyan abot tak lakoni
Sabda Pandhita Ratu Dita Ratu ring sliramu dadya ing sisihku dadya ning sisihku mugi Gusti ngilahi tresnaku bakal ginawa mati jroning suka kudu eling lan waspada ya Mas Damar gawe kupat janure tuwa menawi kathah lepat nyuwun pangapura Mar lungguh ha Lagi padha apa sampean iki? alah gegojekan Dibujikan. sono Wis rampung apa durung? wis Wis ana karampungan to, Dik? zon napa ketok sedih ana Pancapana, Le. Kowe kaya. Kowe merepeti paklingmu kulindur karo damar. Pancen aku teko ing kene Bapak, niatan sedyaku kepengin ngejak golek gawean utawa golek turun-turun golek kewan-kewan ngono lho. Kursi Bayu Murti. Ning ewa semono nalika dak slametake aku dhewe ora nyipati miras pantes larah. Kaya ngopo panguripane wong atuamu. Ya Kakang Biksu Bayu Murti. Sisan gawe tinggalke Kali Praga kene. Golek pegawean kang ngurwat sadurunge kowe ninggalke Kali Paraga tanpa nono Trisula kanggo sifat kandel kanggone kowe. Trisula punika Bapak. Kok menawa sakala mangsa kok butuhake mengko kena kanggo ngadu musuh. Kula dinilake gung panuwun kalian sampeyan Bapak. Najan to Pancapana menika mboten anak sampeyan. Ning wiwit alit sampeyan sampun ngrengkuh Pancapana kados dening anak sampeyan Bapak. Ora ana ilange yen aku ngrengkuh kelawan siramu jalaran. Kowe iki ora wong liya mung kuwi. Mula ngono Mbur, lan kowe Damar. Kebak ing pangati-ati ing dedalan ki akeh watu sandungane, akeh rubedane. Kudu linambaran ati kang sabar ya, supaya padang paningali. Gles budalo ya. Nyuwun tambahi pangestu Bapak. Ayo, tawa-tawa tuh. Ayo. Syukur mangsaku yen ana ing praja Klingkalingga kuwi sawijining negara kang gedhe kencar-kencar arum asmane nganti ngambar arum jebule jroning praja ana kedadian kang ora nyenengake mbok menawa iki ana pletiking sawijining wisa aku kudu waspada sapa satrane kang nandur wisa
Nalika Sang Juwita Ratu Semar. Kepiye Kakang aku Bambang? Dene nalika semanten kesumane ayu Mahatmi Sinta nyuwun wontenipun Candhi Palemanan. Ing wedal samangke monggo Ratu mirsani. Coba ngendi? Wujudipun Candhi Palemanan. Kae diajak. Nggih, leres. Nah, nggih menika. Sang Juwita Ratu Simah. Angga dilepat menapa kula tumrap panjenengan suwane ayu. Dadi ra kok dodo. Apa sampean kira ngerti? Yen to lagi wae sampean ki jawat lawan sariraku. Lho, nanging babar pisan kula mboten rumaosi menawi Mbak jawab Sang Juwita Ratu Simah. Dadi kaya ngono kuwi Kakang. Nanging aku ngerti. Mbok menawa wae kok sengaja sampean ki kepengin jawat kelawan aku. Ketenono Kakang aku Bambang. Dino iki palungguhan minangka aku ana ing Kelengkalingga tak jabel. Lho. Sang Juwita Ratu Simah. Ana apa Kakang? Ing menapa panjenengan jabel anggen kula dados aku wonten Kelengkalingga. Ora kok dodo kaluputanmu? Apa aku kudu ngambali maneh? Apa kang dadi pangucapku Kakang aku Bambang? Ora mung kuwi Kakang. Wektu dina iki uga panjenengan bakal tak paringi pindana 20 taun lawase ana ing Pakujaran. Sampun jara. Kanggo Ratu Sima, coba kelawan kaluputane Kakang aku Bambang. Mergo kanggo kira ngepengenake. Kakang aku Stiki. Mari jauh banget. Keboken Pakujaran. Sampai pangestu. Sang Juwita Ratu kula mboten nggaita babar pisan menawi aku Bambang terkaipun kados mekaten. Kula cek mboten nyangka Kakang. Sedaya menika awrat kembali pemindakipun Kakang aku Bambang. Piyambakipun menika kumawani. Saged kalian panjenenganku malah kepara kepengin jawat kelawan sariraku. Kakang aku Stiki, Kakang aku Tulak. Kakang aku Dewandaru dalah panjenengan Kakang aku Mojo. Akan dawuh Kula bali malih. Wekdal sakmenika Mahatmi Sinta kula jodohaken kalian Kakang aku Tulak. namung nayuken. Kita ono apa-apane, ono ing Kelengkalingga, bakal tak pasrah kelawan sampean Kakang aku Tulak. Mergo wektu dina iki. Ya. Silent Ya. bilang, Ya. Wong Kelengkalingga. Pancen kula gelem manungkul karo Sailendra. Mula Kelengkalingga bakal tak gawe cara apa? ono pengakuke saka Sailendra. Tak pasrahke mongso borong kelawan sampean-sampean. Ratu. Yang bermasa pelan. Kalau aku bani. Ingat pengamuke. Patrik Salim ya. Menawi kok panjenengan menika boten kuwati. Monggo kula aturi kuwari kelawan Kakang aku Bambang. Menawi piyambakipun menika saged kenjaran. Sedaya pamupukipun saking Sailendra. Kula badhe jabel sedaya pidananipun. Menawi resane kadang turapan sultan. Kulo badhe kuwari aku Bambang saking Pakujaran. Nyuwun pangapunten Sang Juwita. Napa sampun dipun
gali kanthi hormat Kowe babagan menawa saged panganek-anek kagem kakang aku bangga. Aku setuju. Nalika Sura gunung ning Pakunjaran, ya merga sabdane Sang Dwita Ratu Sima ning Kroto yen dina iki aku kaluwari saka Pakunjaran. Aparek aku nunggu dawuh ana ngesani Dwita Ratu Sima. Menapa kados ngaten? Kawuhanira kakang aku Bambang. Yen to wektu dina iki ana pengamuke saka Praja Sailendra. Mbok menawa panjenengan kuwi saged ngendharat, bakal tak jabel apa kang dadi paukumanmu lan maneh kakang. Panjenengan bakal madeg dadi senopati ana ing Keling Kalingga. Sang Dwita Ratu Sima menawi saking